Mbak nikah, para jagang lah Mbak. Ora yo yo, terjun payung lho. Lah kok ora nggo payung lah di payungin bar terjun payung. Bar terjun payung piye to yo? Wong dandani kok ngene lho, aku yo berlari-lari. Kok jago barang iki. Oh, bar lari-lari tando. Memang lari-lari apa marai awet enom? Ora awet enom tok to yo. Lari-lari ki yo marai sehat. Bakar lemak lho, yo lemak ning awakku lho. So Mbak, aku ki malah kekurangan lemak. Apa ya lemak tak bakar. Nek kurang lemak lho yo, gulase ning pasar kae lho akeh. Ah mbak aja berjanda, kayak nek pasar kayak dudu lemak, kayak koyor. Lah sampeyan lho yo tekone wong yo aneh-aneh ae kok. Engko sik nduk, aku tak tekono kok nak lari-lari kuwi nyang awak yo marak kenceng. Tanganku ki lho wis kisut kabeh. Ah, iso to yo. Kok melu lari seminggu aku lah. Kuwetmu kenceng kaya badi servis. Weh, nanu sesuk tak main lari-lari kaya kowe ben kenceng. Ya oke lho. Lari sepatan lho ya. Oh iya, sesuk tak nggo sepatu jaran wis. Lah mbak arep lari aja ping 50 lho. Lah jatra wis tuwa ya ora bakal kenceng meneh awake.